Tekan tombol subscribe, tekan tombol like, tekan tombol share. Nate teng Raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat-sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali, kayak ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di Raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat. Pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang nggih kula waca niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Jadi tarrasta itu ya Allah berikan sholawat engkau kepada Nabi Muhammad sing tarrasta bi jamalihil aqwan. Yang karena dia, karena beliau alam ini menjadi tersaji indah. Tiros sing maknane naman sing apik. Wong Jawa riyen andarani tiros ku nam-naman sing apik. Jadi misalnya kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku wong Arab dari napa? Tiros, napa? Tiros. Tok, nggih, tok ro alif za. Alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kula niku seneng banget mbek selawat ini. Sampai sholawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai saat ini ku ya ora roh, pokoke roh iku mau lafat terus bi jamalihil aqwan. Terus kula ngalami wusul ini, terus kula nulis mensarai kata terus bi jamalihil aqwan. Walhasil dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhailul muta'alim. Kenapa fadhailul muta'alim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat itu, saat di Raudhah itu hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya apa lho? Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman au muta'aliman wa ma walahu. Semua dunia saisinya itu mal'unah, dilaknati. Wis laknat kabeh Allah duka murka. Ning gone isine dunya kuwabe ad-dunya mal'unah. Mal'unun ma fiha, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali dua kata Allah, illa aliman, kecuali wong alim, au muta'aliman, atau orang nopo belajar. Terus wama walahu, ya atau yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari Raudhah terus nulis, kula nulis yang dekat mimbari Rasulullah sampai berhari-hari sampai sekarang. Kula niku gadah buku dokumen khusus tentang fadhailul alim wal muta'alim, dan itu semuanya saya tulis dengan posisi usul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya, dengan keterbatasan saya buatin, mang saya wusul betul, mang. Artinya wusul ngeten ya. Dunia sausé kula pikir. Sekarang maknane baik itu apa? Coba sampean tanya. Maknane baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknane apik iku pokoke ora elek. Elek maknane ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah maknane apik iku ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Nggih, maknane izin dari Allah. Jelek itu ya ora entuk izin. Karena lafat apik niku kula tulis tenan sampai kula ketemu pangeran, kula yakin jeng bentuk ridane pangeran itu gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood utawa ning Sarkem lah, pelanggan. Angger dekne bar kelon kok bayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jerane pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik. Sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil kiamah. Andaikan ndak ada ilmu syariat, andaikan ndak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoke zina iku elek, copet iku elek. Ora ana pikiran sing tok iku apik, sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan. Itu bahaya sekali. Artinya kalau ndak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi napa manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras, masih wong alim eling pangeran. Mbok roh Singapura bersih kaya apa pengelem kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu udah kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini. Nggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono-ngono barang, ono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik, kotane bersih, misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhihi Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda. Langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip ning Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran negara sing tertib baik menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setor akeh darani apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrim menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali illa aliman au muta'aliman. Karena yang menjaga agama ini tinggal hanya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini. Jadi misalnya kayak wong alim meskipun kadang-kadang ya keterutut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene, tapi yang harus sadar wis hebatnya apa nih wong kafir, bebanin neraka selawase. Ya wis sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kula niku roh tenan, mboten jare roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil kiamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten pati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak. Mbak ini kerja teng non muslim, teng Cina lah. Niku tugasnya ini goreng babi. Nak akad kan ngetero anake teng gereja. Nangis tenan sowan kula mbak. Niku sepundi Gus kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku kula cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngetero anake teng gereja niku nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno ridho mek kafir iku. Tapi tugasnya ngetero anak ini nopo. Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak cek Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina. Ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dekne melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit pisan wis ngongkoni tok ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu. Cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu dia ini ora tau tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu nek ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam, kayak pakar-pakar LSM sing berlebihan. Bukan dekne bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo salah. Malah kok dikanca jenenge Durrahim niku. Nah, ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emah Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek diarani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane kok ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darani Kristen iku Kristen utawa Buddha iku moh. Oh dekne darani iku aku Islam. Mergo dekne butuh ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku cek urip, ora mati-mati cek urip sering jalan dengan kula. Cek protes ambek kula, lha Gus jenengan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu terus tabi jamalihil akwan. Ini penting kula aturaken. Terus kula yakin melane ngendikane Nabi sok mben apa iku ora njabut Islam, ora njabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute iku biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadanna suru'asa'an apa juhala. Fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya, Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti jawab Singapura, karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama, Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor akeh buan wae pangeran. Wah, wae sing ngono buan wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Rumangsamu korupsi gak haram cara Islam, tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen iki cek apik korupsi. Apa meneh pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Engko sing nglindungi ya Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem nglindungi sing wis kasil. Singapura mau melok korupsi, tapi nek sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi mbak ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu kula mboten nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik, di kafir ta Islam atau wong sujud ta ora, sudah seperti itu. Dengan bener Imam Syafi'i, bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, ku wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nek wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngono dadi wali. Tapi nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang apa teng pundi mawon, teng Demak. Roh wong do ora sujud, terus ana wong sitok sujud. Itu spontan langsung ngeten. Ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten, mergo iki ana sing nopo sujud. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketika ini pangeran aku ndelok bumi itu apa tak nanti kabeh. Tapi ketika melihat ada satu dua orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika ini Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, sampai ning bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah, masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik, Panama itu terbaik, Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah nanti, masamu yang berduaan bu, tentang lah orang alim seperti ini mesti para pangeran. Kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mati. Wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tanpa sugih diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arif ku gak seneng. Lah nang wali terkenal sing sowan agam mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sik, menang kalah ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan ngono wis kultus ngono wis salam templek tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener amar ma'ruf gak wajibane mlakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah ora bakal baleni ora bakal baleni. Nggih riyen Abu Hanifah ngoten sowan pejabat wonge nggo surraton min darahim, sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinar emas. Wong pun miliatan. Kok dapat pojok. Bareng wong damuk ora pati ikhlas, iku go mulih neh. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go mulih, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Tekan tombol subscribe. Tekan tombol like. Tekan tombol share.